laweng wasana Legawa putra ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumangga sumangga Legawa putra Legawa putra itu komen mbak bae mamang putu-putu nger sin penumpak sepur modern Surabaya sinten pengen makmur ayo nanggap Legawa putra Legawa putra Legawa putra lelo lalelal papakan sitok-sitok mbak nolok gareng si gareng cuplis lasang aja mangglung jumang gelung sira imbal-imbalan lasang aja mangglung menangkar mangung Apa tali to, Mbak? tumantiang uculana ngabaki sajroning padisan tok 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 tak tok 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 gong tok tok tek tok tek tok gong tok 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 tek tok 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 gong tok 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 tek tok tek tok gong lesung jumang gelung srawi imbalan swarane lesung manantara mangungkung tumandang ngebak isa jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tok tek tok gong Mbah Alah. Ya, ya. Ya. Biar panase terah yo, yo. Teliyeng-teliyeng ya. sugeng siang mbah Nggih, ya panas-panas Allah. kok ya wis kemeton Hmm, kok kudu soale iki yo legawa. Legawa lho ki Mbak Mayit. Maya Hah? kok mayit Mayit. ya apa Maya. Oh iya. Mbak Maya. dalem Alah, suwe ra tau ketemu. nggih Ketemu pisan karo keluarga besar Legawa Putra. Heeh. nggih bungayatiku siang menika saged menghibur warga Jeben Pirang tahun iki lho jeben lagi
iso ketemu enek karo 5 tahun kaya gak no. sapa jeben. Iya, selama kena negara melanda kae. Iya, kenging Covid. Heeh. Mbak Maya. Dalam. Aku mewakili iki Apa? masyarakat Jeben. Nggih. Heeh. Nomor 1 acarane iki mau bersih dusun. Bersih dusun utawi nyadranan nggih. Heeh, nyadranan utawa dekah bumi. Pandongane kagem warga Jeben pripun, Mbah? Sak muga-muga bubare acara dekah bumi nyadran masyarakat Jeben khususnya paringono seger kewarasan. Amin. Nyambut gawe rino kelawan wengi paringono lancar gangsar. Amin. Sing urung duwe bojo ya ndang paringono bojo. Aku urung lho, Mbah. Aku urung lho, Mbah. Urung. Lah yoga mbok ki apa kaya? Apa wis selingan? Alah, Mbak Maya. Dalem. Iki tugasku, awan iki tugasku angon jaran. Angon jaran. Heeh. Niki wae sing sampean angon niku sik Tugasku angon jaran kabeh 144. 144. Heeh no, akeh kok. Soale ya legawa ya. Anjen ya legawa. Legawa dosane jaranan Nuswantara. Boys, Bro. Heeh, ya kuwi seneng aku. Mbak Maya. Dalem. Aku njaluk lagune Mbak Maya. Lagune napa, Mbah? Kuwi lho Kusumane Ngati. Kusumane Ngati. Oke, dados. Kusumane Ngati. Dong bagus. Sing tak ati-ati. Mong tak kamu bisa gawe tentraming atiku. Kala Petro Biyen nate janji tau gemi ora bakal lali. ora bakal lali. Jor kelingan jroning ati sak bedahe bumi aslake kadung kaya ngene saiki piye karepe Karepe malah dirangake manis membukane kok pahit tiba burine mencit mangkelake amung pamujiku. ora ana rupeda. Kondo-kondo saungkurmu ora kondo-kondo. Kusumening ati dong wong bagus sing tak ati-ati. Tak anti-anti. Mong kamu bisa gawe tentraming hatiku.
jroning ati sak bedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirengake manis pambukane kok pahit tipe burine pancen mangkelake Alhamdulillah. Mbak Maya. dalem Mbah Halanku wis metu apat halanku. wis metu papat berarti Berarti sik kurang 140 kurang 1 seluruh ilang 1 sih kurang loro nih Mbak. kurang lorone Mbak Maya. dalem pripun Legawa Putra tetep kae wong Jimbir Sugiwaras. nggih leres Padepokane. Ananging Mbak Maya, pripun dos pundi saiki pimpinane genti putrine ingkang asma Mbak Pipit Royan Suparti alias Mbak Pipit SPD. nggih SPD niku kepanjangane napa Suparti. kok Suparti tak kira lek kaya aku SPD niku no kepanjangane sampun manak pindho Ora no. Mbok kira sepeda ngono. Mbak Maya, dos pundi Mbah aku njaluk lagune. napa Muga-muga tresnaku kelawane kanca-kanca Legawa Putra paringono aja kaya obor blarak. oh berblarak nggih Oke Mbak Maya. oke panggah oke tresnamu kok kaya Obor blara Orope kaya goresek keperan cintamu sayang cintamu kok kaya berbelara bareng boti ninggal bocah ninggal anak manis manis kawitane pancen manis sebarangi dewas kini wis tenanan jebulane aku yang dolanan tresnamu kok kaya berblara murope kaya korek seket perak tresnamu kok kaya berblara obor blara bareng bukti ninggal bocah laliana Wis cuma wis. sampun jangkep Mbah Sampun. Sampun. Masa arep tak hitung ya sajane kaya pas wis e. nggih 140. wis tinggi Mbak Maya. nggih Nggih. Lho. Eh, nek monggo. ngisor Heeh. ya sok nek dhuwur sok ngisor Mbah Heeh. Rupenipun sampun jangkep Sampun. utawa sampun cekap. nggih Heeh, monggo dipun slenger. iya Mas Bintang
Wah, Dori J. Dumateng para kadang Sutrisno Budhe kakung dalah putri kang sampeyan rumatan. Program kang sampun jejer baris lumaksana ugi kairing dening para kuda. Margilaken prajurit saking kutha Raja Ludang Rantos pawartanipun saking Gusti Prabu kang mijil saking Sanggarak Braturaja. Para belang pergi kawula nyuwun tambahing pangestu mugi kawula sak rombongan tansah kalis saking Pancabaya ing wasana. Para tampama waraga Legawa putra lumangsana ing baris. Peyak siap. Siaga! Oi! Ayo Putra. Legawa putra. Apa yang wis ora kelingan nalikane sekolah bareng boncengan mrono mrene tansah gandengan kaya-kaya dadi bintang pujaan ra peduli bedhog randang anggap wae padha bulan najan udan deres kudu apes janjiane gedung cuma disekseni kapal yang sang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulet ombak kasmaran saiki apa sira kelingan apa ya wis ora kelingan nalikane sekolah bareng bonceng
kowe kepulut ombak kasmaran saikine apa sing kelingan Lakawa Putra Pinong prajurit Pangkarangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ingkang tumuju wonten kraton Kediri Ketapar Lembadan para putra Kediri kang dulu kesumaning ayu Dewi Sangga Langit Pinangka panjang keping srana Patembaya Praja Kediri Lakawa Putra Nanging dereng bangun mangkene perlu pampah prajurit Pangkarangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ana sak tengahing gunung kendheng kabekal dening sang panguwasa gunung kendheng Prabu Jalang Srenggi Prabu Jalang Srenggi kang sami ngreksa Pandaluk Abigal tindake prajurit Pangkarangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ingkang ngrangsang penganten gawe Prabu Kelana Sewardana kang kesemaning ayu Dewi Sangga Langit Pangkarangan kelawan sang panguwasa sang Prabu Jalang Srenggi ora kala kados pundi babare purung kamesan pramuta kawasan untuk ana pengucapan masyarakat sugeng pinarak sugeng ampir sami
Elsa Bro. Tahu dia matur nuwun, matur thank you. Bratayuda Bratayuda jaya pinangun perang suci perang kapribaden aprang wata angkara murka durjana judi arep tunggul dutane ngadeling ana marganing semerang tumindak duraka bakal tumeka pralaya ing kono jejering adil bakal mengku kautaman Bratayuda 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 Sikat Sikat Oh ah Oh ah Oh ah Oh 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 Lakowo Putra ajar bos iya
Puji syukur mrimbang agung genyo sampun paring berkah mring paraga Legawa putra ngaluri budaya Rambaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala gemaripan kawarja oncarane Legawa puji syukur mring wang agung genyo sampun paring berkah mring rawarga Legawa putra ngaluri budaya koncarane Legawa putra ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni tekamu eling jamane semono wis tok kapitok katiga ning pinggiring bengawan saben-saben mung tahan sakelingan
wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa wong bisa ngrekol lan jangka Gusti kang paring idilan pasti kita saderma nglampahi ya ning pinggiring bengawan wayah sore tansah ya kelingan gawak-gawak esemu rahayu kawe setinggi hatiku Lekowo putra Elsa Bro telat mas. Loh, ayo. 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 Ngenteni sapa? Ning pinggire bengawan wayah sore dan saya keling. Yo. Putra Boys Bro
Nuwun sewu pangapunten sampurasun. Kula nuwun derek langkung. Lekawa putra. Dong
pancen dudu jodone tutuk nolakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhe ring uripmu Legawa putra aku wis ngatoni ati aku wis gawe gelok atimu tuluse tresnamu tega tak blenjani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong sepine wae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya dong bagus hapuranan aku wis wajine pancen wis namung semene dong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutuk nolakumu semono uga lakuku muga mulya sumandhen ring uripmu Legawa putra panas mongso ketika garing sing tak rasa diwasaku teko mbok tinggal lunga tekane atimu ninggalake aku kebangetan kebangetan awakmu garing sing tak rasane ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu nimbon nangi
satenane aku ngerti ila tanpa balung wis ditulung malah medhong kebangetan awakmu garing sing tak rasane ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu tiba nangi aku ngoyak awakmu tulung entenono aku apa ra kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng mari kowe lali paribasan beksi mabur dhuwur elek aku mbok apusi satenane aku ngerti ilang tanpa balung wis ditulung malah mendung sakarepmu tutupno lakumu apa ora kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng mari kowe lali paribasan peksi mapur dhuwur eling bali aku mau apusi satenane aku ngerti ilah tanpa balung wis ditulung malah mentung sakarepmu untuk nolaku sakarepmu untuk nolaku